Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing bapak kita wis bar teh tak ngopi. Tok ibu-ibu cek lembek. Biasanya pisan dah pindho ya, Bu. Pisan apa pindho? Kira-kira ya nek pindho bapak-bapak ya saya cocok. Pancen ibu-ibu niku nek agek pisan dereng patek krasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal takum minkum ummatan yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wa qala aidan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Al-ayah. Amma ba'du. Hadratul Mukarram dumateng para alim ulama, para kiai ingkang tuhu kula hormati, para bapak, para hadirin, ibu-ibu sedayanipun, para santri dan santriat, mukminin wal mukminat, muslimin wal muslimat sedaya kemawon ingkang berbahagia. Yang pertama dan lebih utama langkung rumiyin monggo kawula dherekaken ngunjukaken rasa syukur saha tasyakur kula lan panjenengan dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten maunah taufik saha hidayahipun dumateng kula lan panjenengan sami sehingga ten ing enjang menika kula lan panjenengan saged silaturahim kanthi kawontenan wilujeng boten wonten pambengan punapa. Alhamdulillah. Kaping kalih sholawat lan salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalam harapan mugi-mugi kula lan panjenengan mangke wonten ing yaumil qiyamah estu saged pikantuk syafaatul mutma saking panjenenganipun. Kapedikanipun kaparang kawula matur klungsu-klungsu meludu wontenipun pengajian Ahad pagi. Dhe'e saderengipun matur jane kula badhe matur teng ngarsanipun para birawuh semanten kathah niki kula nggih grimang-griming. Kala dipun sebutaken dalem menika saking Wonogiri. Basane kok kiai kok Wonogiri ketoke kok wagu. Mergo apa beda karo Ponorogo. Wong jelas kok ana ki alas giri gunung kok kiai kok saka nggon alasan wong gunung. Iku ya bangsane munyuk ngoten. Jelas ra apa-apa lah munyuk-munyuk. Para birawuh mugi mawon estu silaturahim bakembalan kula jenengan tening kesempatan menika tansah pikantuk ridhaning Allah sehingga saged beto manfaat lan barakah. Alhamdulillah. Manfaat lan barakah mahanan niksainan dumateng sing sepah-sepah
sehingga nambahi mempeng anggenipun ibadah nindakaken kewajiban kraos enteng boten wegah. Alhamdulillah. Sehingga pantes tinulat dening putra wayah. Semono uga manfaat lan barokah dumateng sing nem lan bocah-bocah sehingga tambah mempeng anggenipun sekolah sae saking pondok utawi madrasah sehingga dados putra ingkang sholih lan sholihah boten putra ingkang gedabyah kandhane wong tuwa malah gantos ceramah pamite sekolah jebule malah pacarane tengah alhamdulillah. Niku para pirauh bapak-bapak ingkang tuhu kula hormati, alhamdulillah pagi ini kita bisa berjumpa dalam keadaan sehat walafiat, yang mana hari-hari niki kula lan panjenengan pun lumebet wonten ing wulan alhamdulillah wulan ruwah. Kuwi nek cara lumut Arabe ngarani wulan Sya'ban. Berarti sebentar malih kula jenengan badhe lumebet wonten ing Syahrul A'zam, wulan ingkang mulya nggih menika wulan Ramadan. Iki nggo siap-siap. Mergo wulan mulya Ramadan niku wulan sing pun peng-pengan ing kono musim panen kangge niku kula lan jenengan. Mulai toto-toto sing saiki mungkin urung patek rukun kanggo nyambut Ramadan, nggo sing rukun-rukun mawon. Karo bojone kok piye wingi-wingi mungkin gak patek penak omongane, nggo sakniki mung ditata rada penak. Kira-kira bapake niku biasane ngendika kalian jenengan penak napa mboten, Bu? Penak to nggih? Jujur napa mboten? Oh jujur, ning kula niku nate jujur kali bojo kula sedina mboten diarupno. Mergo napa? Iki jane niki nggih rahasia ning mergo bolo dhewe kula kinten ya ora apa-apa. Ceritane ngoten, dalu niku kula gadah undangan kundaian. Lho mulih niku digawani berkat kathah. Lho esuk niku dipun gorengaken dengan BOJO kula. Digorengno niku biasanya kula remen kali sego goreng lah. Rampung digorengno kula diceluk, Pak, dalem. Iki lho sego gorengnya pun mateng. Alhamdulillah. Akhirnya kula kon makmu sego goreng niku, lho rampung niku kula ditangeti. Piye? Kok ngejawabnya jujur cuma jenenge kula ganti mawon. Ya enak nggone Lastri ngoten niku lho. Lho gara-gara niku sedinten niku kula niku mboten diulati Padang kok. Nggih niku. Ya Allah, kula sonten niku tanglet. Bu. Mateng dah. Ngaten lha apa lho tekok-tekok ane Lastri kono ya ngoten niku. Cek wong wedok senenge dijujuri apa ora ngoten lho niku. Para pirawuh hadirinul hadirat rahimakumullah. Sampai akhiripun ganti wulan istri kula niku derek ziarah wali. Lah bareng ziarah mantuk jam kalih dalu niku kula niku dipun gugah. Seneng-senenge napa menika kula ditinggal nang omah kon golek pakan-pakan duse niku dheweke nglencer kalih arek-arek kalih bocah-bocah kula mulih niku ditukokno baju koko. Wah. Bareng ditukokno kula ken jajal tuh kon pira ta Bu? Swidak. Tek swidak wis oleh ngoten. Iki jane baju tenan tahudu kula ngoten. Nek kula kelingan wau kula diurawani kula meneng mawon Bu. Lah bareng ngoten kula ken nganggi. Lah kula mlebet kamar niku kula gawe kula muter-muter ning ngajenge almari niku. Lah jebule kula benik niku kok cupet. Ha piyambake enten ngajeng TV tekok ing njaba niku. Pripun Pak? Wih, kula ajeng jawab niku ngatos-atos tenan Bu. Mergo apa eling-eling jaman biyen nek tak jawab jujur iku mau malah memet kula malan. Akhiripun pripun? Kula kalih mikir-mikir kula jawabe sak kenane ning kula mboten ngapusi ning kula nggih mboten jujur. Wih Bu, pas tenan iki. Mosok pas tenan iki kaya diukur tenan. Akhirnya bojo kula mlebu blek nek kono ngersani napa kula niku nganggo baju niku getun. Lho Pak, kaya ngono kok pas. Lha maksudku
pas kanggo anake lho Bu. Masa ngoten niku malah klecam-klecem langsung nyandak tangan kula diwambung Bu. Kula ngira tok gaya sithik ngoten niku. Lho niku. Ternyata apa? Maksud becik kadang-kadang urung ditampa urung ditampa saking masalah niku kula saged nyimpulno nek wong wedok iku sirikane aja sampe dipaido, lorone aja sampe dipadak-padakno. Iku sing paling pol niku kamu wedok. Nggih napa mboten? Kira-kira nek dipaido lara apa ora? Nek dipadak-padakno, lho kula Pak, tenan niku. Para pirawuh hadirinul hadirat rahimakumullah. Salajengipun mugi kanthi wontenipun wulan ingkang mulya niki Allah nuwuhaken nurunaken dumateng kula lan panjenengan kanthi wontenipun rasa persatuan ingkang estu. Persatuan ingkang sae mbuh keluargane mbuh masyarakate krana apa gara-gara keluarga sing ora utuh, gara-gara keluarga sing boten apik, gara-gara keluarga sing kakehan kisruh, keluarga iso dadi berantakan, anak-anak menjadi kur. Mula dalam hal keluarga niku ana beberapa contoh, enek sing lanang iku mau ora genah, sing wedok ya ora cetha. Iku kaya dene keluargane Abu Lahab. Sing lanang iku kufur marang Allah, sing wedok malah nemen gawehane ngalang-alangi perjuangane Kanjeng Nabi. Sampai wonten ing setengahipun riwayat dipun dawuhaken sing jenenge bojone Abu Lahab ku sing jenenge Umi Jamil ning kono ku setiap dalan-dalan sing biasa dipun damel kagem Rasulullah tindak masjid niku selalu dipun halang-halangi kanthi sarana duri-duri yang ia dapatkan dari sebuah hutan. Priya ora cetha ta ngoten niku. Padahal Gusti Allah niku Muhammad niku kekasih. Akhiripun pripun? Bojone Abu Lahab niku nalikanipun tindak alas golek duri-duri neng kono neng dhuwuring bukit lagi-lagi nak sarapan sendal taline karo dening malaikat nyungsep dumateng jurang. Iku contoh keluargane Abu Lahab. Sing nomor loro iku sing lanang apik ning sing wedok ora cetha. Sinten niku? Kaya contone panjenenganipun Nabi Nuh. Sing lanang taate gak ilok, sing wedok ora gelem taat. Beneh mboten? Sing nomor telune ning kono kaya dene keluargane Raja Firaun, sing lanang mau ora cetha, sing wedok termasuk solihah. Sing nomor papat koyok dene Nabi Ibrahim, sing lanang taat, sing wedok ya taat, sing lanang solih, sing wedok ya solih. Kira-kira nek cara jenengan ibu-ibu pilih sing ndi iki? Siji, loro, telu apa papat? Nomor sing kompak toh, nomor mantep. Nabi Ibrahim bojone loro lho. Pun mantep lho Pak niku wau. Tenang mawon apa menjenengan nambah ora apa-apa. Mergo apa wong wis mantep kok. Nggih, dadi engko nek cara bapake kok ketok mengajukan nepok permohonan untuk nambah satu lagi jenengan ora masa. Umangsane wong rukune aku ora bakal teteh kok. Groyak-groyok mlakune kono jek arep nambah. Ya Allah. Iki lho arep poso, ayo keluargane ditata sing sarana sae. Jenenge keluarga iku ora ana, keluarga iku rukune terus-terusan ya mesti ana kalane ning kono iku mau ana perkara-perkara cilik ning ewa semono yuk disikapi dengan baik. Mergo rukun iku iso diwujudno ora kok kudu sarana kabeh mau padha ngono ora. Kabeh kok njaluk padha ora iso. Keluargane si A karo keluargane si B tetep beda. Kula lan jenengan upama nuwun pangapunten iku mau siji lan sijine ketok istok sugih ketoke kok malah perkembangane setunggalipun kok mudhun, iku ora usah dadi benci lan meh.
kula contone mawon wong bersatu ki ora kudu padha kun kal yadaini wala takun kal udhunaini. Jadilah engkau semua itu di dalam masyarakat, di dalam berkeluarga niku wau koyok dene tangan loro, aja sampai koyok kuping lo. Nek tangan niku potongane beda-beda. Senajan kuping iku mau potongane padha, ning kuping iku gak pernah ketemu, ambek seminggu iku mau mubeng terus ora bakal ketemu. Ning nek tangan, oh iso gathuk ya ta, Mbah. Nggih niku. Pripun potongane beda-beda niki naminipun jari jempol, lugat Arabe ibham. Iki tugase pun enten piyambak, monggo niku among tamu dipun nunjuk, dipun dahar. Jenengan mboten enten nggih namene mboten napa-napa to. Nah niku niki jari jem niku tugase dhewe. Ya ora tau meri senajan potongane ku pendek lan depek ngene gak meri karo sing dhuwur. Mergo kabeh kok ndepek kabeh ya ora penak, kok kabeh do kabeh nggih mboten sekeca. Niki pun duwe profesi dhewe. Lah nek niki naminipun sababah jari telunjuk iku tugase dhewe niku datang arisalah mriko kula bablasan dugi mriko. Nggih kula lurus mawon mergo kula dereng rencang kula dipun arahi pokoke sangka Selahung niku antawis 7 kilo, kula golek mawon. Kula budal kat bar subuh Pak niku wau. Mergo eling-eling masuk urung tau mriki tak goleki. Jebule malah balik ngalor malih terus belok mriki ketemu. Kene kok ijik sepi kula balik maneh golek sarapan sik. Dadi tenang mawon kula pun bar sarapan niki wau. Rasa pecel ala Ponorogo. Akhiripun niki niku sarana napa ibadah jari telunjuk niku. Sarana ibadah ugi sarana napa menika bisa juga menimbulkan sarana ibadah maksudnya pripun nuwun ngapunten. Biasane ibu-ibu bapak-bapak tah wong kono wong kene nek nuwun sewu nek salat biasane toko tahiyat sing nuting jari pundi? Asyhadu an la ilaha illallah niki ta apa nek cara wong mriki ganti jempol. Beda bro, aku wong sugih jarine jari jempol, tanggane sing salat opet aku kok. Iki lho sing maju aja jempolmu, aku wong sugih. Niku jari telunjuk, jari niki. Ning nuwun ngapunten walaupun niki saged sarana ibadah gak selamat-selamete niki nggih saged minangka dadi fitnah, dadi seneng nuding marang alaning liyan, nuding marang salane liyan, bapak nuding salane ibu, ibu wani nuding nangone bapak, sampai nantang pegat yang ngene wong lanang. Iku lho sing dilarang dening Allah Subhanahu wa taala. Wong wedok sing wani-wani nantang pegat marang wong lanang ingkang mongko ora ana uzur syar'i ning kono jangankan masuk surga, bau surga aja haram baginya. Gara-gara niku wanita mau ya gawe murine apa ya muni ya lho ngapunten nek pun ngoten niku ora zaman sakniki mawon. Zaman biyen nggih wonten nuwun ngapunten nek bapak-bapak kok ngadepi wong wedok ngono pripun. Lah niki nek cara guru kula riyin dalam keluarga iku intine mung 3. Pinter, nata, ati. Wis to, wis pokoke diamalno, ketoke mung 3 kosakata. Ning nuwun ngapunten kok diamalno insyaallah keluarga aman. Keluarga apik. Insyaallah pinter nata hati. Nah, pripun? Rupamane nuwun pangapunten si bapak nalika kenal Bu mbiyen iki wonge termasuk apik, jempolan tenan, sholihah, lan dadak duwe anak 1 2 3 kok cerewet iku malah tingkat RT ambek teko munggah tingkat RW. Lho sing lanang muni sekecap, sing wedok mau muni 2 kecap, sing lanang muni 2 kecap, sing wedok muni 5 kecap, sing lanang wani muni 10 kecap, sing wedok ngancam nganggo botol kecap. Wis to wis. Lah nek pun ngoten niku pripun? Wis lah atine ditata sarana ora apa-apa bojoku mau senajan cerewet tingkat RT ning ora apa-apa. Alhamdulillah nek nyambel iki lho nyekele ulek oleh mantep.
arep gela ora sida. Endi kapan kula jenengan ngerti marang alaning liyan, mbuh kuwi tanggane, mbuh kuwi sisihane, mbuh kuwi garwane, mula ndang susulana sarana perkara sing apik, sing mbok tametno, sing kita pandang jangan hanya kekurangannya saja, tapi segeralah itu kita lihat dalam segi kebaikannya. Supaya apa? Ono keseimbang. Dadi ora kebablasan gedeng, ora kebablasan sengit. Niku para pirauh hadirin semono ke ibu-ibu upamane nalikane zaman kenal karo bapak-bapak biyen nuwun pangapunten wonge ganteng kaya dene Arjuna, lha kok saiki kok kulite nuwun ngapunten kok wis kirut-kirut upamane ngono ku ya atine ya ditata. Kok ndelalah biyen niku mau ya apik lho, saiki bapake kok ngorok nek turu atine ya ditata. Pripun alhamdulillah ora apa-apa. Senajan bojoku wis kirut-kirut ngorok kaya ngono ning sayang karo keluarga, gak tau selingkuh. Alhamdulillah perkara ngoroke tak anggap kaya swara di alhamdulillah. Nek ngono ya isih utuh lho. Ning nuwun pangapunten, nek sing jenenge wong wedok cerewet gak zaman iki mawon. Panjenenganipun Sayyidina Umar radhiyallahu an biyen niku tau sing jenenge dipun celatu dening sing wedok, dipun uneni dening sing wedok, diundamono dening sing wedok. Nalika sampai suatu saat wonten tiyang kakung katene suwan tengene Sayyidina Umar, ingkang mongko Sayyidina Umar ki wong sing peng-pengan, sangat dikagumi, sangat disegani oleh masyarakat zaman semonten. Aja meneh namung golongane manungsa, iblis wae wedi karo Sayyidina Umar. Hebat. Ning ewa semono Sayyidina Umar ya diundamono karo sing wedok. Lho nalika nek wong lanang katene suwan niku balik. Dipun celuk dening Sayyidina Umar, "Mas. Hei, Mas. Panjenengan sinten?" "Hah, kula niku." "Heeh, sinten?" "Kula tiyang selahung, alhamdulillah." "Lah nek apa sampeyan niku mrene kok balik?" "Mboten, kula badhe matur dhateng Paduka Sayyidina Umar ing nuwun pangapunten, ternyata kita senasib." "Piye?" "Lan jenengan ngibar diunen-uneni karo sing wedok." Nek ngono Mas, nalika awakmu iku mau diuneni karo sing wedok, nang kono aja mbok tonton wae mau dalam segi keelekan lan kekurangane wadonmu, ning kono tontonan lihaten iku mau dalam segi kebaikane. Aja terus-terus awakmu mau nonton kekurangane. Alhamdulillah. Semono ke ibu-ibu nuwun pangapunten. Suatu saat kok diblonjo karo sing lanang, wong sing lanang iku mau nyambut gawene daldel, mancal pedal, lungguh sadel alias tukang becak, lir rupamane neng kono ora duwe penghasilan tetap. Sedina kok diwenehi 500.000. Wih, klecam-klecam alhamdulillah Pak Nis, dina 500.000 iku mau isih iso tak gawe nabung kanggo nyukupi bocah-bocah, kanggo blonjo isih alhamdulillah. Lho sesuk neh lho Bu, jenengan tening bapake iku mau blonjone gak 500, kurang drastis karek 200. Ora apa-apa lho Pak, 200 ora masalah, isih tak gawe blonjo iku mau sih cukup ya, cuma mungkin menunya agak berkurang. Alhamdulillah. Lha sesuk maneh lho karek 50. Lho 50 iki tampa karo renaning panggalih karo syukur. Alhamdulillah. 50 ora masalah, saiki nganggo sayur bening wae. Lha sesuk meneh kok karek 10. Ora apa-apa lho Pak, saiki ora iso blonjo ora masalah, enake beras ya saiki mutih wae. Lho sesuk neh lho mau gak diblonjo jenengan wong mergone tau ngaji, ora apa-apa lho Pak, ora masalah blonjo, ora masalah, saiki nyang kamar wae. Lah nek cara ngono kira-kira nuwun ngapunten wong lanang-lanang iki kira-kira ya awet enom. Awet urip. Mergo apa nuwun ngapunten, wong lanang karo wong wedok ki ning masyarakat duda karo rondo sing akeh dudane apa rondone? Akeh sing ron. Berarti sing mati dhisik sing lanang. Mergo apa lho jenengan celatroni niku wae. Ketoke niku nuwun ngapunten nek sing lanang duweke iku mau kantonge rada tebel mesa-mesa, nalika sing lanang ku lagi gering lah nyentak-nyentak wong lanang
kukrak kukruk uyak uyuk iku mbaya gendang nyambut gawe kono. Udah sare sing lanang iku mau yo rada ora patek penak lagi pilaran awake lagi mboten sehat. Hatine iku mau ya Allah, biyen kaya ngono sayange ning nuwun ngapunten saiki wong nyentak-nyentak. Wong lanang. Para bapak adalah para wirawuh niku. Yo mesti wae se wong ku mau ora ana sing padha, ora usah meri marang liyane, ora masalah aja sampai meri karo tanggane. Walaupun tangga bangun sukses, awake dhewe sementara pas-pasan, aja sampai dadi kemeren. Ning nek iku kula jenengan kok iso nuwuhno tenan, insyaallah keluargane tetep utuh, keluargane tetep bahagia. Napa malih wis arep. Nah, iku. Lah nek sing niki nuwun pangapunten niki naminipun jari kelingking. Iki duwe tugas dhewe. Nek cara wong kampung iki biasane ibu-ibu neng kono kok pitike nyanyi 3 dina. Kira-kira sing dingenili niku jempol napa driji napa niki. Pitik 3 dina ngekek bae langsung dikempit, langsung sirahe enten mriko lho. Nuwun ngapunten silit enten ngajeng delep niku. Ya, kinten-kinten saking pundi? Niki napa niki? Niki ta nggih? Lah nggih niku. Niku duwe tugas dhewe aja sampai kleru wong mriki kok ngene iki wah pun pitik-pitik do demo kabeh. Aku moh dadi pitik wong Selawung. Lah ngopo sih katene gak apa-apa lho. Ngono iku lho gara-gara aku 3 dina nyanyi mosok sih iku mau silitku didolek nganggo jempol sapa ngono iku rasa pemanen ora yume sirah. Nuwun pangapunten niku duwe fungsi dhewe-dhewe. Justru dengan keberadaan yang berbeda-beda ini ning nuwun pangapunten iku mau kok iso dadi rukun, iku mau kok bersatu, iku akan nuwuhaken suatu kemaslahatan lan kemanfaatan ingkang ageng. Ning nek ora iso kok kabeh njaluke padha malah mboten nikmat. Nuwun pangapunten kaya dene gedung niki. Kok iki kabeh dari unsur yang sama, mboten saged kula njenengan nikmati. Ora iso pengajian ning kene kabeh kok sanga bata ora iso. Kabeh sanga pasir ya ora mungkin. Mula ana gendenge, nuwun ngapunten ana dindinge, ana dari unsur pasirnya, dari unsur keramiknya dan lain sebagainya. Mergo sanga unsur yang berbeda-beda dikemas dalam bangunan iki akhiri bersatu nuwuhaken kemanfaatan lan kemaslahatan. Alhamdulillah iku. Mula dalam hal niki nek guru kula riyen pesen kowe kuwi lho sok nek ning masyarakat iku mau awakmu ku dadi kaya dene pisau dapur. Aja sampai awakmu mau kaya dene keris. Kula nate niku matur teng kiai kula nalika tasih wonten pare riyen. Lho, lah kok keris itu kan mulai gede to manfaat ngono, regane. Kok malah pisau dapur? Maksudnya ngene, pisau dapur ki apa? Ning ndi iso memberikan kemanfaatan awar wae iso. Musuh sing jenenge kangkung oke, musuh tempe ya oke, musuh tahu mau ya iso, musuh jenenge daging ya iso, kepepet gawe pisau dapur ku iso kena dinge bela diri. Lah saiki nek keris upamane nek warung kok dinge ngiris sayure nganggo keris, no kira-kira sing arep jajan niku mau nuwun ngapunten kira-kira grimang-griming mboten? Grimang-griming apa maneh keris ora ngopeni ku mau ora iso, oleh ngopeni niku mboten saged, iso dadi mandharati. Ana nek kadang kala iku mau dadekno sifat musyrik mergo oleh ngopeni ke nek pisau dapur mboten ketemu apa-apa iso. Ikulah ketemu brambang ya iso. Lah niku saged dadi wong niku nuwun ngapunten ora usah dadi seneng-seneng wong mau diugung, dadi wong sing disungkemi, dadi wong sing dihormati aja. Wis ta wong ku sing penting memberikan kemanfaatan, kemaslahatan di tengah-tengah masyarakat. Mula dadi wong ku kaya dene keris, dadi wong ku kaya dene uyah. Uyah iku selalu ditemokno ning endi-endi tur wong ora iso pisah karo sing jenenge uyah. Nek rega-regane uyah sak larang-larange ora uyah iku mau gak pernah dadi pusing nang gone ibu-ibu. Apa enak ibu-ibu pusing gara-gara karena uyah? Nek Lombok mungkin, Brambang ya mungkin, rego sembako lain mungkin, nek uyah mboten toh? Mboten toh? Mboten toh? Nah, iku uyah. Ning apa wae ya nganggo uyah. Ana soto nganggo, ana bakso nganggo, ana sate nganggo,
ana gule nganggo apa to sing ora nganggo uyah. Wong kok ninggalno uyah lemes. Penting iku uyah. Saking nuwun pangapunten agunge uyah. Lho nek wong kampung zaman alitan kula nok bayi kok rewel. Ning kono nyang Mbah Dukun bayi biasane dibongno sing jenenge uyah. Lho jare sangon nganggo bedil 1000 kratak niku. Ora enek bayi rewel kok bongno mercon. Bongno ya uyah. Saking iku mau manfaate uyah. Ngapunten nek wong kampung ku mau kok enek sing jenenge ula kok arep mlebu omah sawuri nganggo ora enek sawuri nganggo jagung, keruduk jagung ora. Biasane sawuri nganggo uyah. Ula langsung bilang, "Maaf bos, salah jalan." Langsung balik. Niku uyah. Dadi wong wis memberikan kemanfaatan ora usah pengin ketok-ketok ora usah. Wong sing apik dudu ustate dudu pejabate dudu ning kono ndi kapan wong mau iso memberikan kemanfaatan marang wong liya. Iku insyaallah wong sing paling beruntung. Aja sampe kon niku kaya dene lipstik mung senenge ketok-ketokane tok ning rono rasa ora nedengone, ora slamet-slamete keluarga iso hancur, keluarga iso pecah gara-gara terpesona lipstik. Nek terpesona uyah ora. Nggih ta nggih. Nuwun ngapunten wong kula niku wong kampung, dadi nek ngaji ya sing cara-cara kampung sing cetek-cetek mawon. Para pirawuh hadirinul hadirat rahimakumullah. Dipun dawuhaken dening Allah, khairun nasi anfa'uhum lin. Saapi-apike menungso iku yaiku sing tansah memberikan kemanfaatan, kemaslahatan dumateng para sesama. Mula ning kono aja kaya dene driji senenge goleki salahing liyan, railing sing papat balik marang awake dhewe. Wis to, mbuh ngibadah tah dengo iku luwih apik goleki salahe dhewe daripada goleki salahing liyan. Upama sithik-sithik ana bedane, ora usah kuwi diterus-terus, marilah kita cari dalam kesama. Beda riya ya ora masalah, sitok Selasa, sitok Rabu ora apa-apa. Sing penting ku mau diyakini dhewe-dhewe uripe tetep ru. Ora usah dadi padudon wong ibadah marang Allah. Kenapa harus ikut kanan, harus ikut kiri? Iku malah ora dadekno nikmat. Wis lak sing kuno-kuno ya ngono, sing kene-kene ya ngene. Insyaallah iku mau masyarakat tah keluarga iku dadi keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sitok oleh salat nuwun pangapunten le maca surate dawa, sitok surate pendek ora sah dadekne masalah, mergo wong mau sesuai dengan tingkat kemampuannya masing-masing. Kula niku nate Bu, kula niku nggadah jamaah ten Wonogiri. Lho jamaah kula niku wonten sing sabane masjid niku pendak Ramadan tok. Niku jane ya rahasia ning mergo bolo dhewe ya ora apa-apa. Niku nate nalika kula mlebu masyarakat niku sekitar tahun 97-98. Kula ken mlebu mriku kon ngopeni jamaah ten mriku, masjid sehalit ning nek Ramadan niku kebek sampai gawekno terop niku kalih. Penuh ning nggih nuwun pangapunten, mlebune masjid ku rata-rata ya pendak Ramadan. Wong kula dugi masjid mriku niku sing jenenge wong sing gelem salat agek wong loro tok. Ya Allah, entene nuwun pangapunten nek jenenge bayen utawa kematian niku entene bangsa utuk utawa judi. Nggih, kula openi sarana sithik-sithik niku. Lah nalikanipun salat. Lho nalikanipun salat naminipun salat tarawih ini kula dadi imam, kula khusuk-khusukno. Nalikanipun nengan-nengai salat, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Lampu niku pet ngoten listrik niku. Lho nengan-nengai salat kok malah gembreneng. Lampune mati. Lho niku lho nalika di tengah-tengah salat. Lah pikiran kula dadi imam niku yo kridu lho. Lah salat tok do gembreneng. Aja-aja nek lampu nyala maneh iku malah do rame ya. Akhiripun pripun lampu niku mak biar mboten dangu, malah lho salat kok malah
Lah niku kula niku nggih dugi lagi engko nalika rampung tarawih aku ngisi kultum paling ora ki tak tuduhno nek ngono iku iso dadi batale salat. Lho kula malah mboten cetha malih. Mergo apa lho salat-salat dadi imam kok mikirno kultum. Lho mergo pancen sik ngoten kok. Nuwun ngapunten nek wis ngono kuwi lho maca surat ora usah dawa-dawa ya ora apa-apa sesuai dengan tingkat kemampuannya kita masing-masing. Ora usah sing dawa-dawa. Kelas iku mau kulhu ya kulhu wae. Nek pemarep dawa urung ngapal mergo ana lho imam gaya nuwun ngapunten tok arep didawak-dawakno maca watini malah berakhir dadi wal ngasri. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini waszaituni watturi sinina في هذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ya Allah, pertama lewat ini berakhir kok walang asri mergo makmum yo ora mudeng yo melok manggut-manggut niku. Niku lho nek ngono kuwi urung iso nuwun ngapunten ora usah maca sing dawa-dawa aja maneh walaupun pendek nek surat angel kaya dina al-kafirun malah ora rampung. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana wala antum wala ana. Surah rampung-rampung goleki lakum dinukum waliatin gak ketemu-ketemu. Nek ngono ku piye wis cukup kul huwale. Maksudnya napa? Kula lan jenengan mbuh ngibadah mbuh apa? Nggo kula jenengan sesuaikan kanthi kawontenan kula jenengan panjenengan sesuai dengan kemampu. Ora usah iku mau maido siji lan siji. Mergo nek wong maido marang liyan hakikate wong iku mau maido marang Gusti. Mergo apa sing gawe iku sing nyiptakno iku ya Gusti. Nek uang kok nuwun ngapunten maido gedung niki, berarti secara enggak langsung uang iku mau maido karo wong sing gawe gedung niki. Nggih ta? Nggih ta? Iku lha mula iku aja sampai kula jenengan dupina itu antarane siji lan sijine mula kita tuwuhkan adanya persatuan dan kesatu. Kanthi kawontenan ngaten insyaallah urip kula lan panjenengan niku saged sae. Sing penting padha ngibadah, wis salate ana beda sithik-sithik ya ora apa. Kita salat mergo ora krana liya, ning salate krana Allah Subhanahu. Sing penting wayah salat dangage-age, aja sampai sape nuwun ngapunten kaitan kalian ngendi salat. Dipun critakaken zamanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ten mriku nalikanipun Kanjeng Nabi niku lagi jejagungan utawa lelenggahan kalian sahabat Abu Bakar lan sahabat Umar radhiyallahu anhuma. Keduanya sarengan jagungan kalih Kanjeng Nabi dumadaan enten tiyang nem pemuda sowan matur tengene Kanjeng Nabi sarana nangis nuwun pangapunten. Nangis terseduh-seduh ten mriku. Hai engko dening Kanjeng Nabi dipun dangu, ya syab, wahai anak muda, mayabki ka apa perkara sing ndadekno awakmu nangis rek. Ngaten Kanjeng Nabi, kula niku bapak kula niku ninggal. Inna abi qad mata ya Rasulullah. Bapak kula niku ninggal Kanjeng Nabi. Nah. Terus sing ndadekno susah ngati kula niku gak mung bapak kula sing ninggal niku sing mbah niku kula niku saya susah Kanjeng Nabi. Apa maneh tangga-tangga iku lho gak ana wong sing teka ning nggone aku, gak ana wong sing gelem ngurus jenazah bapakku. Ya Allah, kula niku bingung, masa bapak kula ninggal kula gendong-gendong dhewe dateng kubur. Ya Allah, niku lho Kanjeng Nabi sadekno kula niku susah. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh dumateng Sayyidina Umar punapa tidipun Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an. Kon rawuh nyanggone arek nom mau. Bareng ning kono rawuh nyanggone arek nom sing jenenge Abu Bakar lan Sayyidina Umar wau gumun. Gumun niku heran. Mula nek kaya Isra Mi'raj mergo sing diceritakno mau perkara sing gumunno ning kono dimulai nganggo tasbih
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Sareng subhan walhamdulillah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula. Maca subhanallah mergo ngadepi perkara sing gumun. Aja sampai kaya tiyang nggen kula nek gumun ora maca subhanallah, jipuk fingil madine sabaha teko amare sabih, akhire le maca disingkat maneh karek bih kurang mantep biyuh. Iku apa salah? Boten, mung kurang komplit. Endi kapan iku ngadepi marang perkara sing abot ning kono maca la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Nek mriki nggih ngoten to? Aja sampai dikurangi. Kaya dene ibu-ibu nalika hamil atene melahirkan, nalikane niku nglarani melahirkan iku maca la haula wala, aja dikurangi maneh malah wat. Wis wat ta wis lho kate esuk ya wat ning urung biasane niku maca la haula wala sing teteh sing genah aja wat. Wong bismillah kadang-kadang dadi selah. Enek maneh la haula wala quwata malah dadekne wala-wala kuwata ya le. Lho penek ngono ku wawu fatkah wa lam fatkah lo dadi wala-wala. Ya ora enek. Ning qaidah Baghdadiyah pun apa dina ing napa menika lughat Arab mboten enten nanipun wawu fatkah wa lam fatkah lo wala. Mboten enten la haula wala quwata. Iku wong kula nate kok malah ngabari tiyang jenenge kan ninggal niku kula kabari nek cara kampung namine layon-layon. Ngabari sedulure ninggal wong tuwek kula kabari alhamdulillah ale ninggal ya apa ya muga-muga di ngapura dosane. Ya Allah, Mbah Karsi ninggal, alhamdulillah. Ning kula yakin maksude inna. Pancen wong biyen ya ngoten niku kok. Para pirawuh iku maca sing ngoten niku. Lah nulun ngapunten, panipun Sayyidina Umar, panipun Sayyidina Abu Bakar niku wau ternyata nalikanipun rawuh tenggane arek nom wau sing dikandakno bapake mau ninggal glujur ning kono mau diujurno ngalor ning kono dipun tingali dening Abu Bakar punapane Sayyidina Umar ning kono gak ana liya kejaba rupa niku mau rupa babi tek rupa ireng tur gedhe banget. Nauzubil ya Allah iku mau gumun. Bareng gumun dheweke sowan dumateng Kanjeng Nabi matur tengene Kanjeng Nabi suatu keajaiban suatu keanehan sing diadepi niku akhiripun rawuh panjenenganipun Kanjeng Nabi enten mriku ugi dipun dongaaken dening Kanjeng Nabi jasad mau kembali jasad ing manung dirukti dening Kanjeng Nabi dikafani lan liyane sampai dikubur dening Kanjeng Nabi mlebu kubur mau lo jasad mau rupa jasad babi sampai Kanjeng Nabi dawuh dumateng arek nom, Mas, apa ngamale wong tuamu, apa haliyae wong tuamu, apa tumindake wong tuamu, katanya Allah menghinakan pada orang tuamu ya bapakmu itu sampai dihinakan jasadnya saja adalah berupa jasad babi yang hitam dan besar sekali ini.
Jawab arek nom, duh Kanjeng Nabi, bapak kula niku nanti konten ing alam donya remen sanget ninggalno salat, nomor loro remen sanget ninggalno jamaah niku. Mula nek kula lan panjenengan pengin sok iku mau gak pengin dadi babi, kudune salate nek iso gak mung salate sing mempeng, gak mung gerakane tok, ning iso salate mau zahiran babatinan. Ning ya kuwi salat kok sampai eling tenan marang Allah iku gak perkara sing gampang, nggih to nggih. Aja meneh kok nalika salat rampung, wong nuwun ngapunten nalika takbiratul ihram lho salat wae kon eling marang Allah angel. Allahu Akbar. Agek ngucap ngono wae lho ora eling karo Gusti. Angel niku. Angel malah dilele Allahu Akbar udane teko ya Allah Gusti pemeh aku nasibe kaya ngapa. Lho niku malah sing dikelingi niku. Angel niku. Wong nuwun mangapunten lho, enek tangga kula niku. Lanang lan wedok iku padudun gara-gara korek. Paham korek nggih? Rek sing lanang mau muring-muring nang ngene sing wedok. Bu. Ora lho korek ku mono ngendi? Korek mono ngendi? Sing wedok ora lho, Pak. Aku kapan tak nggawa korekmu? Korekmu ora kena dienggono kok malah kok tekokne nang aku ngoten. Nalikane bapak wau salat Allahu Akbar, lho korek mau malah ketemu. Asem tenan lah korek mau nek mburi omah ya kat iku mau mbakone barang. Lho, iku kira-kira saking barokah salat napa saking mungkin mudabahi salat. Mula niku jenengan kok kelangan sesuatu ndang salat ora bakal ketemu. Para pirawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah. Niku salat. Lah nek salate kula jenengan mungkin urung iso bermutu, salate dhewe urung iso cetha pripun? Wis lah ora usah bingung-bingung, sing penting wektu salat ndang salat usahakno ning kono salate jamaah. Insyaallah iku mau kok salate jamaah apik iku mau ning kono senajan kula jenengan sih kurang apik, himame apik, alhamdulillah jamaah sik kepetung sa. Endi kapan kula kok jenengan kok ora genah wong ora patek cetha ning nek gelem kumpul karo wong sing apik insyaallah kebiji sa. Contoh enek kula jenengan sekelas krikil. Krikil kan yo ora enek ajine to, Bu. Nggih to, Bu. Cara enek krikil kok sak gegem ngoten kira-kira napa enten ajine mboten? Lah supaya krikil iki ana ajine, krikil iku mau awor jagung utawa kedhelé. Kira-kira nalikane didol kok enek krikil kok awor jagung lan kedhelé, kira-kira regane melu krikil napa melu jagung? Melu jagung. Semono kula jenengan senajan nuwun pangapunten wong sepurung cetha salate ora genah tatanane, ning nek kula jenengan gelem salat karo wong sing ngalim, gelem salat sarana jamaah, gelem salat karo wong sing pinter, gelem salat para kiai, insyaallah kula jenengan kepetung sa. Amin Allahumma. Intine di kapan kula jenengan pengen mambuangi ya paling ora cedhak karo bakul minyak. Insyaallah ya ketularan wa. Ning nun ngapunten lha kok jagung walaupun kelasipun unggul ning kok awar karo sing jenenge watu koral utawa split, enek jagung sak gegem ndalah campur karo split, kira-kira regane melu jagung napa watu gragal wau? Melu mergo apa jagunge salah tempat. Lah niku kaitan dengan apa menika kula jenengan nderek dumateng para ulama, kaitan kalian kula jenengan menika tutwuri dumateng para kiai, insyaallah kula jenengan sedajan kathah kekirangan nek gelem melu tenan iku insyaallah bakal selamat. Dipun contohaken dening payipun Ashabul Kahfi. Ulama wakila 7 termasuk segawanipun utawa asunipun atase kelas asu lho ning kono iso selamat mlebu swarga. Mergo apa? Asu sing jenenge Kitmir kala wau mrana-mrana melu tutwuri dumateng naminipun ulama ashabul
Kahfi, merono-merono melu nalikanipun ulama kalau dapat tiket mlebu surga, Kitmir melu mlebu swarga dihadang karo malaikat. Stop. Siapa saudara? Kitmir. Dari mana? Selaung. Wih, saudara itu bukan dari gulungan manusia, tapi kenapa engkau mau masuk surga? Mana tiketnya? Dibawa bos saya. Iku mergo apa? Nuwun ngapunten, mergo iku mau sarengan karo wong ngalim. Akhirnya Kitmir mau iso mlebu swarga. Mergo napa? Melu nggon-nggoni ning nggone wong alim. Melu cedhek niku. Kula duwe kanca. Naminipun Kang Marzuki. Nalikanipun dheweke wau wonten santri pondok, naminipun Kang Marzuki. Lah ning kono iku mau nderekno kiai kula. Ceramah dumateng suatu tempat. Lah kiai kula wau delalah iku mau bajune ora baju kiai, dadi nganggo kaos ngoten. Lah sing Kang Marzuki rencang kula wau niku bajune baju koko, kathik nuwun ngapunten rada peteng niku biasane nggawa sing jenenge anduk, anduke dikrukupno mriki ngoten. Lah nalika tempat pengajian niku langsung sing kiai rencang kula Kang Marzuki niku langsung diwambungi tangane. Lah kiai ne kula wau nuwun ngapunten, iku malah kon yang parkir, yang banser kon parkir, kon sayu titit atur terus. Lah sing kanca kula iku asem iki. Iso kaya ngene lah wis diwambungi tangane lah niku. Lah kiai ne nuwun ngapunten wis diatur karo parkir. Gek kathik kiai ini yo ora mlebu-mlebu pisan di sini. Kok rencang kula Kang Marzuki mau dengo yai mawono ngenti. Gek nasibe kaya ngapa aku kok malah disungkemi. Niku napa niku? Mergo dheweke iku mau membo-membo kaya dene Kyai. Lah nasibe iku mau nuwun ngapunten mergo iku mau nyopir dhewe. Lah Kang Marzuki enten sampinge sing disalami nuwun ngapunten malah rencang kula namine Kang Marzuki. Ning nalikanipun nalika ken munggah ya ingah-ingi. Nuwun ngapunten Pak Yaine tesih enten mriko. Akhiripun dipun padosi. Nggih. Kenapa kok ngoten? Mergo tiyang rencang kula wau cedhek lan purun srawung dumateng tiyanga. Senajan to ora kitang sedhela diambungi tangane dikira wong alim ning niku mau ketemusan. Alhamdulillah. Mula para bapak telah para pirawuh wonten ing kesempatan menika saat menika donya semakin akhir nuwun ngapunten nggo kula lan panjenengan ngatah-ngatahaken anggenipun srawung kalian tiang alim, mugi-mugi sarana ngaten kula panjenengan tansah pinaringan slamet donya lan akhir. Amin Allahumma. Hadirin, di studio kami sudah menunjukkan pukul 8:03. Untuk itu waktu kami akan segera undur diri dari udara. Acara ini bisa kita ikuti dalam gelombang dan waktu yang berbeda. Wabilih wonten kikeran khilafan kawula nyuwun pangapunten. Akhirul qauli ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirina hamdan na'imin hamdan ingama hasida. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wa afiyatan fil jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakratil maut wa hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina wa qurrati a'yun waqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.